Tapi sampean kudu sadar, barokah wong ngumpuli bojo lahirlah turunan. Turunan iki sing jaga siklus keberlangsungan populasi umat napa. Lho ibadah sing prospeke kaya ngene kok iso mbok arani trimo mubah iku piye? Saiki sampean update, ibadah sing prospeke akibat dari ibadah ini melahirkan generasi muslim sing sujud ning pangeran ila yaumil kiamat. Kok mbok anggap biasa-biasa wae iku piye? Mesthi kok kudu bangga. Paham ya? Tapi ora sama ngene wong nak kelon ora ngrasakno ibadah, nek nak tahajud nangis ibadah sami mawon. Kowe iso tahajud nangis ya baru kae pakanan, karena kamu sehat bar mangan iso tahajud. Mungkin malah baru kae bar ngopi. Tapi jadi terus no bar ngopi nek rokok sih. Bar rokok pisan rong marem telu ha, terus akhir ya Allahu Akbar azan subuh ya akeh sih wah ayo parah. Ya.